Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama keluarga Mbah Pariem iki Mak Sunti ya Allah. Ning gone Mas Angga, ora Mas Angga nak lara pemirsa. Iki Mak Sunti ape nyet-nyet genda mari. Dang mangan le, tak pijet dhisik kok ndang ngombe obat. Iso gawe dede sing lebih baik ding lebih baik ya anake ngene iki ngontene pemirsa yo. Iki Mas Angga lara ceritane pemirsa, saknowo alah. Ki wong wis adang porong, Mak Sunti iki adang kae sego kang ketan. Segane jek akeh. Mbek petis. Ngene iki nek ame adem panas ngene iki terus piye? Pake ra iso apa-apa. Pake sane apa? Mecoki lemah, jebuti rumput pemirsa. Aja. Tamune sing kok Jakarta ya urung teko, dongakno engko tekan kene slamet anak popo. Udah selamat mulai selamat. Hei, minum. Oh, kula ngombe obat. Minum. Ayo, lah. Lunggu, minum sih. Minum. Hei, Obat. minum. Tuh kan marung tak peteti. Minum. Jungak, jungak. Alah, panase ya Allah pemirsa. Gulune. Lu. Ini panas. Tuh, janggote nyatis di kelasmu. Gulune enggak lunggu. Jungak ah. Gulu. Gulune dekai rana lho. Dah. Keselan nek sing bekukno, nek sing mejeti. Kon mesti pake kon sing mejeti. Minyak mau dikeroki wis. Oh, marah ya wis. Wis dikeroki mau. Asal bapak iki ora enak ya ora enak sing nyet-nyet. Kesel dhewe, ker dhewe. Bapak ayam dilururi, bapak iki megenti Mak Sunti. Aku ki ora ora bocah ki kok genek metu kena apa, sekolah apa piye mangan aku rene. Gulune lho kayak minyak. Di minyak endi? Ki minyak. Minyak kayu putih pemirsa kalau gulune anget e bajane yo. Panas. Bebang dikeroki bapak Angga. Watuk masuk angin niku. Masuk angin pemirsa iki Mas Angga. Peselan wirawiri ngalor ngidul. Dan udan. Pasang liya kae. Saiki aku yo ngono nak watuk iki tak lururi. Ora dilururi gegere wis karek dadane. Wong Mas Sunti ora iso pijet pemirsa yo dilus-lus sampe diujen-ujet. Unter-unter. Otot-otote. Engko Mas Sunti ape dodol kulo godhong telo ora masak apa-apa. Ben ora sutoh. Dik ngibak padha mamam. Dah mam. Ngombe obat dapur neh. Kalau wong rasa-rasen rasamu marik-marik ning mahae. Panas kaya udan-udanan. Kok asah marik-marik. Watuk mbah mangan apa iki? Watuk pilek pemirsa. Mangan kare usum. kodhok mbah mbah. Oh, alah kodhok piye bedindang. Keselen pemirsa iki ape tak kei ngombe obat, engko bar ngombe obat mangan paling yo. Mangan sik lagi ngombe obat. Tak cetukane sikile. Alah. Rotol kabeh sikile, kesel. Mengkurap. Nah. Tukang pijete iki wis siap siaga. Tangane. Tangane wis bar, engko tangane neh. Wingi buka baut mobil ya. Yo lek paling keselen. Piye wis dadi ijek nganu apa ora rek? Ijek apa jenenge, Mbah? Alah, ijek kempot ora bane ku lho, nak kempot akeh dhewe nggo nganu. Kok ban mari ndandani mobil ning magang iku. Iyalah, pas aku ogah sepeda dhewe ku lho. Untuk truk loro ya. Walah. Nek pinter sok ben mergawe aja lali pake, mergawe iki nomor 1 pake. Ben nggo masa depane. Di duwe aja dikoceh-ceh. Pengen duwe bojo ayu iki kudune iki ngumpulno dhuwit. Ya pemirsa ya. Jek cilik dilon apik sing pinter, nak diloro ya aja entute gatel. Dilebokno ati sing bener. Sing ora bener diglebokno, diguak kuping kiwa tak kuping tengen.
Obate ndi mau obate? Di obatnya ning dhuwur kulkas, Mbah. Gore nek jamam, aku pe jam mulai soalé. Obat Digodhog dong telo. Itu dari masjid aku numpak motor dhewe soalé. Iki Mak Sunti yo sithik-sithik belajar. Segane ndi? Obate sik. Enak sego mbek apa mau pelas apa? Roti. Yo roti ora apa-apa. Jane tak kok sego, Mbak. Roti apa sego? Roti apa sego, Mbak? Sego, Mbah. Panas engko kok iso. Sego mbek kulo, mbekan apa leh mau dikei balam apa mang? Sak pire? Sak entang ning ora entek kok. Ki pemirsa, salam-salam yo kanggo Bunda Esti yang ada di Ponorogo, di Taiwan, di Hong Kong semuanya. Banyak mengucapkan terima kasih selalu nonton keluarga Bapak Riem ye. Mas Andre iso ngomong marik-marik. Iki musim hujan-hujanan pemirsa yo, banyak matur pilek wis umum yo ngono mang kudune jaga stamina mam sing normal wae yo sama sing pedes-pedes, sing anget-anget. Saiki yo hati-hati nek ngombe obat, saiki obat yo nek bahan pengameti maksudnya obat sing ora entuk diombe marai gagal ginjal ya nek ndubel njane kudu sampe lah keluargaku ngalami ngombe obat sing ora pemirsa dijaluk ya segera kabeh didono sengkala beboyo pemirsa ya njaluk tulung semuanya tutulunlah keluarga Bapak Riem gendang bayaran tulung maksudnya dindo ngemis ora apa-apa maksudnya diujat utang ngene-ngene ora apa-apa sing penting maksud iki lillahi taala njaluk tulung semuanya pemirsa pokoknya gendang bayaran pemirsa sakno penontonnya kurang karena yo aktivitasnya yo ning desa ngene iki wis sabar keselen kangen mbek buke yo ora roh wong cilik yo ditinggal buke melok Mbah Riem alam rahum dhisik kae saiki wis Joko wis 15 tahun 16 tahun yo wajar kasih sayang mbek pake buke kurang. Damam ki dadak. Wae ta masak itik. Hah? Juga rumah. Ya kate rumah lo juga. Ayo ngombene di, Bang. Mangan. Sedoke. Iya wis anak ki apa ki? Wah, wak pitik ketiban diklik ki. Ki apa? Jangan tewel. Tewel. Ayo tewel pas aku iwak terus mblengir aku jadi iwak kerapit tak kukur. Pindang tewel. Juga mangap saiki, ngombe obat. Bur. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe di banyune, Mbak. Jane banyu biasa Mbak, teh. Saiki engko nak ngombe obat. Doane karo di dalam hati pemirsa. Dulu aja di anu tano. Engko ngewetengem sampe ora ana isine wis. Ngundak dadi gawe ngo. Soale Mbak Jira rung teko. Mbak Jira iki cek perjalanan. Tekone mboso apa langsung diraro pemirsa dulure. Sing ana Merak pemirsa. Ya. Gotok iki kan anune asin ya yo. Makan roti. Iki makanan pemirsa kok Surabaya, kanggone tante. Tante mereka. Nah, sankas. Mangan urung kok kudu wis ngombe obat ngobar kuwi. Sing ngombe pangape? Segene akeh. Wah, sak sendok-sendoke. Yo aja leh kok sendoke kok bingung nak nguntal. Bingung sendok. Sapa nah sing cedhak? Yo pake yo Mak Sunti, yo maknya maknya dodol pemirsa. Wayah buan akeh ngono ora dodol piye. Pake ra mergawe, sing mergawe iki maknya tok. Yo. Iki pisan kagang kok ndang ngombe obat. Wis. Iki makame dicukupi pemirsa, saiki ngombe obat. Dadi ngombe dhisik sereten kok. Wis, semilam muga-muga ndang mari ya Allah. Kuasa aku njaluk dongamu ya Allah, muga-muga tak doke anggadang mari ndang aktivitas meneh sekolah bisa muka mlaku nang ora ngidul. Ketara Mak Sunti pemirsa. Obat. Alah-alah ngombe obat ditutupi pemirsa, soalnya apa obatnya gede. Wis iki gak pam roti. Roti gak ya wis. Ya wis pemirsa ya. Iki muga-muga angga tak pijeti bar ngombe obat bar mam.
tulung didongakno ya kanggo semua pemirsa ya angga gendang mari yang iso aktivitas sekolah nek. Wis nek klengone Mak Sunti ya minta maaf sebagai manusia biasa. Aja lali ditutup tombol labange gendang bayaran. Wis ngono ya pemirsa ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah Mas Angga.